tiene esa respuesta. Jangan lupa subscribe ya, tekan tombol lonceng, like, komen, dan share. Subscribe itu gratis loh. Kau tambungin kan, Mbak? Tapi di sini ada dua sisi kan, Pak? Iya, ini Mbak, kok kripek? Iki anten panas e. Yo lek panas terus sumet yo panas. Nggih, niki maksude, niki kare niki panas. Ya iki tuh gale masih ki arek iki dhewe iki 20 iki 30. Lho niki cuma warnane rada semang. Aku anyar nih, ripe. Ripe, suki. Bagus kuning kan macam mek ya, nih. Yang kau suki kami tepung kuning. Tapi sih nanti tepung suki. Cuman ya orang ini. Iki ya tepung suki. Kok sampai telat-telat mbak kuning apa mbak? Tambeng. Tambeng. Oh. Tambeng. Iki ceritanya kan panennya enggak akeh toh mas. Cuman sanggupon gambari ngono terus kuwi mang tambung iki wis disetak sampe pengepul-pengepul ngono kuwi gara-gara kirim to tolong aku kuwi yo iso asine ngoper cuman mesen-mesen agone di atas sing kulaan biasa iki sing rasane biasa ae Pak ajarane meh 30 kulaan itu 70 to apa jadi lek daerah Banyuwangi sing nandur mbako cuma daerah etan-etan kok. Sampai saru ya, Mbak. Hah? Sing terus nandur ning ning lorene, Mas. Ning iki ning arene. Sore baru nanti.
mbakku lokal-lokal. Heeh.